Besok mbok gawa wong sing rada genah kare. Iki ya iki jane tak weling lho Mas iki panggung wayang. Dalang iki dosen, dalang kondang nggone piyai alus-alus ana ing Torok Trasaba kene. Tak kon sing ngalus. Lah kok polahe kaya pinjal kaya mare ya piye ya Mas. Wong iki dhisik ki mantan penyanyi dangdut pasar malam berkah Ria. Dadi yo nek krungu ngene iki romo ngene iki kudu joget. Lah iki ndek ben iki meteng ki lahir ki ya mergo joget kuwi. Joget nggon berkarya kuwi. Gede iki lahir iki joget ngene iki ndase sik metu. Lah. Bojone nang nggon burine terus tangane karo bojone dipasang dibaut-baut. Lah terpisah. Kowe aja sing karo aku, Pak. Sing apik nang Trasaba. Ya ning aja sing karo aku bengi iki jabatanku di sini tinggi lho, Pak. Iya. Kok iso dhuwur piye? Loh, dereng tepan jenengan. Dereng. Kenalan dulu. Bulurah Hartoyo. Wak ya terus. Karo kok kowe? Mboten pirsa to? Ora anu ya apa ya bener tereng. Nggih, niki pancen teng daleme Pak Hartoyo. Ning Senes Garwa. Oh, lah terus Bantalan setempel niki. Wah. Maksudnya kita teruske Bulurah Hartoyo niku juragan kula asistenipun Bulurah. Wah, marai ngedeg-degi ae. Ya ora, aku kok didemo warga lah nek Bulurah kaya aku ndak wargane kaya ngapa to, Pak? Lah iya, lah nek buluran jogete kaya ngene iki. Nah, Bapak lurahe piye tuh, Pak? lah iya, piye ora? Ora kangelan ngene iki. Pak Catur. sowan wonten Trasaba Watulawan. Alhamdulillah. Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tertib mbok ketoke pekok men tertib. Mboten pekak, Mas. Ya terus Kan clear. oh iya. Oke, derek teman Bapak Ibu sedaya sami sehat, Nggih. Monggo dipun rapi sawontenipun, nggih. Nuwun, wis. Rampung, Pak. Wah, dirapi sarapipun nggih. Sing kono wis entek. Nggih, selamat dan sukses Pak Catur. Nggih untuk warga masyarakat. Doa terbaik Mbak Yu. Yo sing apik kanggo Trasaba Watu Wah. Nggih, ana giwang dinggo wong ayu. Lah iki. Mugi warga Trasaba ugi watu lawang sedaya slamet rahayu. Amin. Pinter ta? Iya, bojone Mas Hartoyo. Rampung tenan. Rame ya lah. Nek, Nah, ana giwang nang pinggir kali, Pak. Mugi warga Trasaba watu lawang tansah kathah rejeki. amin. Bapak bisa? Bisa dong. Coba dong. Aku kok neng Tosuro tuku es. Apa Warga masyarakat Watulawan Trasaba kabeh pinaringan sukses. Amin. Yang Sukoharjo golek arit. Terus Mugi sedaya warga Watulawang dan Trasaba kathah duit. kok ora gathuk ya Reng ya. Lah arit iki Pak, bener. Apalane wis hanya entek. Hanya entar. Ya. Ana ula, Kula luwuk. ana ula nang pasar Klewer. Terus. Pak Hartoyo monggo nyawer. Aku ndak isin to. Isin kan isin. Aja ngono kuwi. Lah ngapa kok isih ngambang rata kabeh kaya Jenenge ngono? Pak Hartoyo ki sing nata jejering adil piyai sak desa. Pak Lurah lho. Pak Lurah. Sampeyan Kowe pirsa? iki kok Pak Hartoyo kula aturi nyawer. Nek ngantek kowe disawer tenan lho, Joko. Aku lak ya dadi kepiye nek kaya ngono kuwi. Lah panjenengan kok isin ki nek disawer tenan apa ya moh? Lho, pokoke nek ngantek kowe kok disawer tenan karo Pak Hartoyo. Heeh. Aku jalukno. Lah. Kok padha wae ya
wis atur. Ora usah kesuwen. Pak Hartoyo Ora masuk. alah. Wis. Cocok to, Pak. Wis senengane ngono kuwi. Kok nganggo cincing barang iki lho. Dinang Bapak Mas kula Nek namung nek guyon, gojek. Pak. Kula namung gojek mboten sapa, Pak. Mboten sah. Matur nuwun, Pak. Sehat panjang umur, awet momong putra wayah ugi masyarakat. Mugi wilayahipun tansah dumaripah Allah jinawi dados warga ingkang badaton kalibaton warabun gofur. Mugi-mugi jenengan kali ibu dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi sedaya tetanduran jenengan tukule sae. Mugi-mugi rezeki jenengan kathah melimpah ruah boten kelasaken anak turun panjenengan. Amin. Doa seorang pengemis yang sukses Iya. ini. Dungane wong kere iki yo mandi rek, dungane wong kere iki mandi. Lho sing ngajari yo bapak iki kok, Oh, Mas. bapak iki sing ngajari. Sing ngajari Pak Garek. Piye? Anu Nduk, engko ning kono dongake Pak Lurah nek diparingi ngene. Oh, alah. Engko bapak sing separo nyo. Oh. Berhasil to pengemisanku. Aku cocok duwe anak buah kaya gini. Iso tak dol iki. Bisa, Ora bisa. payu pangan dhewe. Pangan, ora apa ya doyan to rek. Ora, maksud iki lho nyambut gawe. Nyambut gawe. Aja diwarke. Lah ngapa? Kuwi mau sing ngadol pitik, Heeh. iki sing ngadol jagung. Lah Nek diwarke ngundak jagunge totol pitik. Ada. Mangga aku tuh. Iki ngene lho nek matur nuwun ki Iya, karo Pak. panjenengane Pak Hartoyo. Heeh, piye, Pak? Sehat selalu bapakku, awet gagah, awet sehat, awet momong masyarakat. Sing bagus siji niki pinangka amal kesaenan bapak, amal jariah dicatet karo malaikate. Sumben jenengan sejajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam swarga. Allahumma Amin. monggo sing ngersake swarga monggo. Apa ya nek swarga? Jaluk swarga nek malah dijaluk kae piye. Oke iki jaluk imbuh kok malah dijaluk. Wong iki wong golek tambah kok malah dikukut penonton. Aja. Rek. Lah ngapa, Pak? Ja, Lah ngapa? ulek. Rek ana layar. Coba diwaca. Diwaca, Pak. Percaya. Percaya. Ya niku aku nek ketemu kaya ketemu welut kok. Welut piye ulon. Luyu ne, Pak. Nah, diwaca. Kok aku sing maca. Tak wacane sih ya. Catur Mas Dalang ditatur nugroho saking Bapak Citra Wagiman. Pak Citra Sing daleme Wagiman. mriko. Lah, apa iya? Nggih, mriko leres, Pak. Oh iya. Ya sini ngawur kok, Ren. Kok ngawur piye? Apa ya? Kok biasane layange baku kok. Yo ora iki mesti boleh kanggo Pak Dalang kok. Nyuwun doanipun Ki Dalang catur nugroho. Oh, salah, Pak. Bapak Citra mugi enggal pinaringan kesarasan saking gerahipun. Kalian nyuwun lelagon caping gunung pun jenggleng bawa gareng pralala. Ingkang angka kalih podang kuning sedekah jariah 200.000. 200.000. Iya, Berarti sumben sejajar kali Pak Kali Pak Hartoyo. Hartoyo. Swarga sejajar Nabi Amin. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis somben ae ora. Sumben. Tapi Flores wis gempa lho Mas iki ngati-ati. Kuwi lak Flores. Karena ora, Pak. Dongake sih. Ya mugi-mugi penyanipun Pak Citra anggenipun nandhang gerah ingkang dipun angkat gerahipun ingkang pinaringan kesarasan ayem tentrem bagya mulya panjang yuswa Allahumma amin amin ya rabbal alamin yo. Ngono kuwi, Dok. Oh, 200.000 ki. alah lho donga kuwi ya larang kok. Dong 200.000 omong sekelima. Lima ya Pak, awake dhewe mau rong Kan tak jiwa. kakiane. Iya rapi lono Pak Citra. Lah wajibe. Wajibe ya wong wis mlebu ning kotak infak ora iso dereng. Ndani ulet terang. Nulung bola-bali welut. Pak Sinten. Pak Citra. Pak Citra, sedaya memala saged sir nontek ketamplek kendang kentir kali kesentir kecemplung kedong kali bengawan kesesor rambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati Dotoloyo Ulak Sawan Bali. Dalang. Marga masyarakat Rosobo Watulawang ana sing sakit ana sing gerah bar ditanggapi dalang Mas Catur sak kanca sesuk pinaringan sehat Allahumma Amin. mayar ora usah buang-buang duit ning rumah sakit ketemu jodoh tombone gampang paribasan ditaplindet mampet dibrudurung opet kingsep sawuri sarem lerem tuncepira mbak abang ilang demit ora ndulit setan ora Donya. foto kawak sapu gerang godo mendak sengkolo nyimpang waras sehat saka kersane Allah amin Amin ya Allah.
ngono kuwi kerene Enggak utawa iso iki ngopo. oh alah Pak. Lah tenan juga kasih kok. Iki sak pengaji montor sintok iki. Wah. Piye, Pak? Sombong. Lho, ning kan sing penting pimpinane Nugroho Laras, Gayam Gumarang. Sepurane ya Kung lagi nglinting lho. Lagi nglinting nyaut aku. Sepurane ya Kung. Apunten Pak Ju. Lah, ini kan kekompakan ini. Kekompakan rabain-bain iki. Ya, raban-ban wong Nugroho Laras. Truk pentasé sukses Mas Catur ki mergo disengkuyung karo kanca-kanca Nugroho. Gayam Gumarang. Mas, sesuk garap bonak, Mas. Oh, bonang ya enek, wis dasare lagi ngantuk. Kita ciptakan perpecahan. Jangan. Awake dhewe tuntunan. Oh ya, Dik. Kok iso tatan. Ngaturke Mbak Mufida. Oh, bisa. Ya, ayo ya. Di spotnya, Cah. Iki lho, Pak. Spotnya ya. Iki lho Mas Dari. Iki lho. Iki lho, Pak. Iki lho matane. Karo bapak ya. Karo Pak ya. Someno dadi mata-matane. Lah apa? Kecer. Yuk, spotnya, Cah. Dadas. Yuk. Yo! Ngapa ta? Tadi ngapa ta? Mangsa ku anggere kok ponakan anyar sing lawas dilalekke. Dikene kok sing mening ngopo nyala sing buket-buket. Ya. Buket-buket kok kaya ngene iki ya, Dek. Anu lho, Pak, Dik pulen lho. Pulen apa? Duduk katut turun meluntung kok pulen. Malih. Ora ngalang-alangi Pak arep golek obat perangsang. Lah. Nek karo iki lah yo manis to. Ya iya to. Gandengan cek. Lah coba Mas Gareng. Dapur Mas Catur. Nuwun sewu badhe tindak pundi? Pados soto tenggene buah. Wah, nggih kula. Bu Waliyem. Bu Waliyem. Nggih. Menika kalian sinten menika? Garwanipun Oh. Mas Bayan. Oh, nggih. Aku, Pak. Aku, Pak. Coba. Mas Gareng, arep ndi? Ngawin ke jaran iki. Ada yo sing apik yo. Opo lamu kaya jaran ngono kok ya. Ora apa-apa. Lho, ngene iki lho wong lanang iki ngene iki. Wong lanang piye wong Wong lanang? lanang nggih ngerti wong ayu sithik ngene terus karo sing lawas dilalekke. Mesti kowe kelakuanmu yo ngono kowe mesti. Tidak. Nggak bisa. Ini hanya sebatas panggung. Ngomong akting, ngomong drama. Aku ro Mas Catur iki Heeh. wis nyantri. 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 Nang ndi? Tebu Tebu kasol. aku neng tebu ireng. Heeh, Mas Catur. Catur Sak guru aku neng tebu tebangan. Ini ngepelek itu. Pak Ustadz wis ngendika, Ngendika piye, Pak? apabila kamu keluar rumah, Heeh. kamu melihat wanita cantik, Iya. maka segeralah kamu pulang dan tataplah wajah istrimu. Wow, supaya Supaya tetap utuh kecantikan istrimu. Wah, Ya, ngono. ben ora berpaling. setelah menatap istri bilang apa? Ternyata cantik yang di luar. Kok senengan? Udah. Mufida. Hah? Ya, ngapa kan? Kayak cacingan ini. Coba aku sih. Coba nek Epa nek. Mufida. Iya, Kakak. Ya ampun sudah lama. Jadi kita yang mau kok, Pak? Iya model kok kan kaya kowe kok, Pak. Kentil yo. Lagi baru rombongan kuwi, Pak. Kayak salah brosur lah. Iki pinter-pintere banget Mas Catur. Lah kok iso? Golek iki sing wong kuclu kentir didusi didandani.
Ya Sing wis. gampang diapusi kok. Sing nang kene iki wedok nang kene iki mesti putra kentir iki wedok iki jane wong wedokne rek. Ibu aja. Ora sembarang tak tugel dulu orane. Lah melu pisan iki tok apa piye? Ora ngono. Lah sing larang begitu tak batalke no. Wah, aja. Lah iya aja. Orang gitu kok aku ora dijak. Lah ora apik kowe. Wong aku dhewe ora dijak. Ora ganti jalan. Ganti jalan. Iki mbakmu pindah. Heeh, diaturi nembang capek gunung dibawani. Daleme ngendi to, Nduk? Dijebak. Masih sekolah dirimu? Masih di mana? Di SDA Yogyakarta. Keren. Iki jane kumpulan wong apa to, Ren? Iki sinden apa iblis iki? Mas duwimu Kapolsek sik nang kene apa mbok dibawa kono wae Mas di kerangkeng. Yo DGJ nang kene ngopo iki? Lah DGJ malah uripe kepenak lho, Pak. Bahagia sekali. Lho, pisan ora mikir utang. Coba. Pindho dapat layang kuning bebas hukum. Nah, Kowe pengen penak ke? lo penak meneh utuh ning pinggir dalan ora apa-apa. Ya. Lah, Wong edan oleh uga pinggir dalan. Kowe ya edan. Ora. kuwi ono ciri-cirine wong edan lho, Dik. Apa? Ono ciri-ciri wong edan. Apa? Kuwi biasane Heeh. ngomong-ngomong dhewe, takok-takok dhewe, disauri dhewe, bengok-bengok dhewe, ngamuk-ngamuk dhewe ngono kuwi iki. Anu wae ganti sapa anggun ngadeg anggun wae. Ganti sinden wae. Lah kok ganti ngapa to? Ah, dagan nyerek-nyerek ya ati kok. Kok iso nyerek Ah, nyerek aku to karepe. Boten. Sing sanjan dalang sinten? Lha sapa? Wong edan ki tengere apa? Tengere apa Ngomong sapa? dhewe, disauri dhewe, bengok-bengok dhewe, nesu-nesu dhewe, apik-apik dhewe. Seperti itu. Oh, tengere ngoten Mas. Ya iki sapa ngarane? Apa jenengan ngoten? Ya iya to. Durung karuan, wong edan iki ditekoni ora pas. Lah piye to, Pak? Oh, Ditekoni iki apa? Wo, iki mesti linggis wong Oh, edan. wong edan. Niki napa Mas? Linggis. Mulia. Sampeyan ngerti niki napa? Pokoknya mah aku dagelan kuwi. Ini jadi metu nang kene. Masa aku kok. Nek kobong nek terus golek alasan. Tapi tenan Mas, nugrolan gaya gumareng tenan. Bae terus. Bawa, Nduk. Capek gunung. Gunung kayu. Pelok apa slidro udah? Pelok koyo, Nduk. Iya. Nanti kan anu yang jembreng siapa? Yang jengleng gentenan kok kabeh jengleng. Oh. Iki loro telu. Ya, wah aku melu jengleng. Mosok Bu, Mas, mosok Bu Hartoyo yang jembleng kan ya pakai Allah to. Ngomong Wartoyo sapa? Kowe iki seret-seretane dolanane anake. Nek mau kok sing aku Bu Hartoyo terus. Ya, coba deh. Yuk. Lah cakeme apik. Iki lho, Pak. Apa to, Pak? Astagfirullahaladzim. Mulut. Suarane apik. Oh, suarane. Astagfirullah. Iki nderekke Mas Dalang Catur. Lho aku saking kagum karo adikku wedok iki lho, Pak. Iya suarane apik tenan. Suaranya apik. Mergo sing melu Mas Catur ki nek ora apik ora tak jak. Ora bisa ya. Wah, Oh. Kudu apik. kudu apik. Mergo Mas Catur kuwi kalawitane Nugroho Laras. Wes. Ayo. Kowe ora arep ngarah kancane kanca ae. Ayo, Nduk.